dadi ratune Rakuta. Nggih. Mula Majapahit yen ana Bedalem kelawan Lembu Peteng uga si kae wong tuwek Kiai Pacet setan alas kowe ora bakal bisa lan kowe jago kula murid-muridmu kae tiba ana ning papan kene kae lho ya rame kae lho kae lho pecah sirahmu jebule kowe durung ninggalake ning pertapan Bonoro. nyatane kowe siji loro kruyuwen aku ora bakal mundur. Kakang Hasan besar. Bedalem piye? Rasa ngempet seko ning pro. Yen ora manut kalawan Kasan Besari, tanteke kabeh. Tok karepmu kono ayo. Bajingan ayo to.
Apa dah otak itu? Wah, puasa. Kan jalanan kan. Masih kok sesuk omong ngono. Napa? Ditegepen iki pisan lho. Kalau jodoh. Ngepek mantu aku. Alamku. Gila. Berarti jodohmu gak sih Aku jodoh suku mati? aku. Doa apa itu panjenenganku aku ya ngono lho. Ora jodoh ngono ya. Sing itu wedi ya ta. Mas Megan, Mas, Guntur no Mas, Guntur. Hei, bocah foto mikir. Jiat Oreo. Oreo. Jiat kok iki lho. Baca. Oreo. Malah guyu iki. Tapi napa? Terus aku gak pas. Lho, tek ono gelem ora kono iki lho. Tak gelem jaga. Lho, tek ono sing bli nomore. Karo duwe sanggul. Bli, bae sing labiren jalono WA lho. Awakmu ben nemu jodoh ning kene. Bae labiren lho. Bli memperbaiki keturunan. Anakku bakal kerdus. Para pemirsa mesin iki. Bli nemu jodoh.
Itu foto 10.000. Cek, ayo. Cek, ayo. Beli dia tuku bakpo kok beli ya. Dia tuku bakpo. Mari ngono kan nabrak anu ya. Ijo. Cek lo, beli. Beli selak kesuwen iku jodone ra gelem nang yo beli. Beli, jangan joget. Biar apa-apa jangan joget, semuanya joget. Beli ndang beli, selak sadar beli, bae beli. Terus nih, mbak. Bae ngono selak sadar, gendang. Joget. Coba kata aku. Enggak balik nabrak hijauan ini. Oh Pak Ijo, oh joget Pak Ijo. Pelatihnya lah 5.000. Mbak E piro beli? Beli ndang beli Mbak E selak sadar beli. Mbak E selak sadar ra gelem iku. Joget dulu lho bahasa nanti joget dulu. Joget balik. Kecap jadi rambi. Iya. So, kena oblek karnaval. Bilang balik ini, sapa ngomong balik ini? Salaman dhisik. Salaman dhisik. Tak plok kowe ra gelem salaman. Salaman dhisik. Ayo. Pamitan, salaman. Thank you. Beli, ngawur kuwi bapak ibu. Bapak ibu kuwi gendang.
Jalur sama bapak ibu. Salaman diambung tangannya. Diambung tangannya. Beli. Mas Yulang kentangi. Mas Yulang kentangi. Hei. Kedang, kebalik ini. Salah diambung. Kalau mau main di iki yo ngono ngetrek Mbak ayo. Sing didal sing kuwi yo ngetrek sampean Mbak. Hei. Ketelo tabrak banti kowe. Aku poso mangan ora. Bila ini bener iki ben. Lah bener to manis lah. Meneng sik. Lah sik. Aku biyen tahu yo kan.
maring mbakku. Oh, bae. Tisu matching ini iki wis tak meneh. Iki tuh pelawak, blok iki perang iki. Meneng kok. Tak kandel mangan dengan enggak. Apa? Jarene ke. Lah diwewo ki yo. Kandel lho. Ora. Rasa ora. Iya, galino kakek gering no. Rasa ora. Iya, rasa galino kakek gering no. Ditemuk rasa ora. Kowe tak karo ge njaluk kopi ora? Itu ngono rasa ora. Rasa ora? Yo rasa. Tek. Rasa ora? Urung ngepek kok. Rasa ngepek, bisa enggak? Nyurung. Oh, berarti dilungas. Nek, bisa enggak? Lah iya wedi. Padahal kowe gak apa ya, Jang. Usah pro dhewe. Kandel gak? Nah, pula labeku. Iya. Kandel gak iki? Oh, berarti ngepek. Berarti ngepek. Kandel gak? Ora. Kok beli sing beli? Lek wis ndusri galangan ya, Mas. Napa aku kurang banter aja. Gacal lagi. Masa aja beli? Masa aja? Gacal. Ya, jangan masa aja tepek. Ngapusi we. Oh iya iki lho. Gacal. Apa iya tuh? Apa iya tuh beli? Apa iya? Ya nak prosesnya. Gacal. Yen to kersa panjenengan kados mekaten. Sumangga dipacutake pamit. Ayo, kelakon tak duduk nyawamu.
kowe iki kudu mati. Iki sroning benes Kyai Pacet. Sing mateni yo Ben. Yo Ben. Untungnya gonku sudah sebetul Thank you.